Mas. Apa? Iblis. Ora. Niken cantik. Ini. Malu. Ya, itu cah iki. Aku iki pantun ora Ya ya ya. Dah. Nyanyi. Mas, ngono ae Ora. kok. Sabar. Bengak. Wis kene lho. saking senenge. Soalnya Mas bengak terus. Saking senenge Ono iki ono duit to, Mas. Apa? Ki ono duit. Aku ngewe duit iki. Nggih mangane bingung lho nduk aku. Ora guyon-guyon. Lah banyolan mbok amini ya barno. Banyolan diamini ya entek. Bar. Mas. Ya dalem nak biasa. Aku nyanyi apa? Roro sesigat. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Tadi itu permintaan dari panitia ayang ya. Ya, panitia. Iya. Iki permintaane iki. Semoga panitianya diparingi amin. Apa? Semoga panitianya diparingi amin. Pemberitanya langsung nyata ya. Ya. Kiki opo to iki? Yuk, bersama. Ini nek bintang tamu nih, Mas. Siapa? Nanang Merem. Karo Sanju. Ada Niken Salidi, Bayangkara. Kelak rasanya hati kangen sengit. Niken Salidi, Bayangkara.
Wah. Leh geleling lho. Aku jan kangen lho, Nduk. Lho. Masa wis kaku kenane. Masa wis kaku. Bocah kok. Nyelot suwi nyelot cantik to sampean iki. Sama nyelot suwi nyelot ganteng lho, Mas. Alah. Dadi ding dang ling dang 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 ding dang ding dang. Oh iya. Sampean yo ngono lho. Nyapa? Nyelot suwi nyelot cantik tang Mas Bambang nyelot suwi kok nyelot kurus. Nanti dene kan kau tahu sapa ngundang urung? Durung. Urung dah. Urung. Lah aku selak pengen. Mosok pengen ngene-ngene. Mun cantik